Sak sore teng ngarep gumantung ratri sak jeng ratri dira kenteng kang dinarita. Awong sang sitor semia mijil saking imbanging cakrawala arsa mrabawani jagat. Dedapidem prabawani ratri putra panca taru pangonan upanditas kota awang nawa dewa dosa ratu dumadi goro-goro ngerusak jagat goro-goro ingkang rusak jagat awet jagat kaprabawan dening Barata Yudha ingkang sampun tumados nembe kawula senanipun putra Narendra Caranglagah Raden Sunjaya ingkang wonten goro-goro jagate ringgit sanes jagating manusa duk nalika samana sandraning jagat ingkang badhe wonten goro-goro bumi ketinggal miring samudra kocak kumocaking samudra gekesrakating buruntuya sanggon-gon sami paras boten pikantupan ana banharjaning goro-goro garu saking Tegal pekarangan tanem tuwu gagarak boten pikantuk elining toya sawah-sawah sami anala dadi pandelikan ing gegermetan kang mau wisa jalma pendhita ratu sami nandhang sungkawa dewa ingkang datan kenoring pepati nandhang sungkawa pendhita tan bangkit memujo agung kena pangrencana manding praja nyuwun pitulaning ratu ratu piyambak nandhang sungkon garane ketrajang begebluk larang sandhang pin larang pangan gara-gara sumundul maning Suralaya gegonjing bale marcukundha manik renget sung lembuandine jebol karisa metangkep menceng watsiya garagil ana lindu sedina kaping 21 bumi mbledhak gunung mbledhug nyembur awu ngebaki jagat Surya Candra ilang sorote Kartika samyambrol. Beduk mangampak-ampak peteng dedet lelemengan mindo bangun kesah puting lebu. Widodara widodari hap soro hap sari samingang senengar sanir yuang hotipati. Goro-goro. Si deming goro-goro wonten lare bajang. Kekalih juga nggawa batok mbulu sanggupe nawon segoro kang lagi surut. Ingkang sajuga nggosa dolanang saler sampe nyaponi jagat kekalih pinanggih wonten margi catur denda ing ngriku sami rebut biodo teka dal trajanging goro-goro mangampyak-ampyak goro-goro goro gurnita Oh,
pindah malih. Ris irisan telolala adu salilele anu emodang onine onine Gareng ora tahu-tahu lagune ngegat ora dinyono-nyono iris-iris ora dinyono-nyono malah ujar korep sempele malah iris-iris tujune wasis sing nampeni. Kang Gareng lasiro iku wong apa wane mlebeng taman sare rupamu bagus tarung pinang kanir roi lintang prang
tangga. Bongkat mo cara pitung arum suwiyong dalu mayu janggitan tetekan mangulo olo kademang icir nyamang dulur dulur gelis didis pating peringis setane ora entuk pangan antu brot jo tiba wengi ana diwang lang lang jaga sak dulito mel mel ong wilaheng haik nomas tu nomo sidem nolo gareng petruk bawor mrene podo kumpul aku ra tau-tau kepengin pinanggian kaya padatan sak durunge ana Barata Yudha karo kowe kabeh. Awis sakwise dumadining Barata Yudha, aku dadi wong tuwa sing temenanan dianggep aku ki dewa ingkang medhak saka ing kayangan mula bendara bendaramu Gustiku kabeh katole mundi-mundi karo aku. Ewo samono pinuju iki peperangan kendel. Sawise Senopati Agung ing Pakuwon Mburu Pitu yaiku Pendhita Durna wis kapupuh ing Adilaga peperangan mandeg. Lah iki sakjane peperangan kendel aku perlu kaya padatan. Kalo kowe kabeh ngraketno jer kowe kuwi yo anakku lanang. Dule nulo garing petruk bawor. Ewo sakmono aku kudu mbabahi mring anakku lanang daya-daya aku kelingan lakon-lakon lan kesenengan-kesenengan sadurunge ana Barata Yudha. Iki bocah ing semu padha wis ngerti gelem kumpul merepeki aku yen lehku ngundang mawa lalagon. Iya. Aku mung mirengaken
aku tak nyulagun lawan kanca waranggenoran kanca Wiraswara. Kanca waranggana sumerambahipun kanca Wiraswara lan kanca pengrawit Jobi kula badhe mirengaken gending Laras Madya. Mawa Sekar Dandang Gula tunulare dawah Sarayuda pelog 6. Monggo ingkang badhe kawugan sinten kula nyumanggaaken. Kang kinita thank you.
kolenggang sowan ramane iso dolena lo garing iso. Wa laras madya sekar dandang kula turu lare dawah Sarayuda pelog nem gayeng gemrenggeng ingkang bawani sinten. Aku selawas-selawas nembe pinangi iku suarane Pak Mbono As. Oh nggih. Ingkang nembang waranggena pinten? 5 ya eh. Oh menika gangsal nika. Oh nggih padatan nika. Bu Suryati, Bu Wahyuni, Bu Jumirah, Nidarwati, Niswarti. Ibu Jumirah saking Notok Batik Raja, Bu Suryati saking Kalimanah Blater, Bu Wahyuni saking Bojongwangon, Niswarti saking Notok, Nidarwati saking Sidaboa. Sidaboa? Enggak. Saking Kediri. Iya. Ramane mboten naten-naten kados padatan biasane kuwi sembah-sembah. Iki peperangan lagi kendel. Mulaku nejo. Mrepeki kowe bakal tak weni pangerten sawetara lelakon-lelakon kang bakal dumadi kowe padha ngatokno dharma bekti karo bendoro. Awit iki peperangan tak lagi kendel sak gugure Senopati Agung Ngastina Pendhita Durna peperangan lagi kendel. Nggih. Nggih ramane menika sampun kondurunten pakuwon Gopala Wiyamalih. Ya kaya padatan aku ndur kaya apa kale di pundi-pundi karo bendoro bendaramu. Nggih, matur suwun. Kowe arep lelagon? Nggih, kula badhe lelagon. Kowe arep gawe bombong karo wong dong, mawa lagon apa dolen ala garing? Nggih, larasanipun slendro. Ingkang kula suni lagon Ibu Waranggana saking Bojong Wangon Purwokerto. Lagune apa? Bawa kenya Kediri Sapta Catur. Mbok menawi langsung cemengkling tinimbang sanes-sanesipun. Sambeten-betenipun. Tegel-tegele dikang ngomong aja gue. Babonan. Monggo, pekdal kulaturakan. Sato ini bedanya dengan yang lain-lain. Aki-aki katone lungkah. Sehat-sehat, Duk. Ingka tansah
Raji. Kesengsaya sur oh babe ayo jan manis banget lir sang retna Kanca warang guna gangsal nembang sarang monggo ya rasakan bayat mata titisipun dia ayu putri kadiri lai sadumito mel sawise ana Baratayuda aku ora mirengake lagon-lagon kanca waranggana pisan kala mirengake kok lagune padha kepenak-penak cengkoke iya sapa Kainoro Gareng kanca waranggana saking bojong wangon Ibu Wahyuni si Wahyuni nggih iya nggih lho dene beda temen karo sing wis ki cengkoke kok cengkok nelangsani pantes-pantese slirane agi lungkrah pantes-pantese hale iki lagon bawa kenya Kediri iki tiba no lagon apa Nolo Gareng nun sewu Ibu Jumirah. Ibu Jumirah kula tene majeng teng ajeng mik. Lagune apa gagrag enggal versi Banyumas? Versi kuwi apa nggih gagrag? Lagune apa sempeleo? Mangga bujum lagu sempeleo, lagu gagrag enggal. Terima kasih.
Brito mel mel. Lagon apa kuwi Nolo Gareng? Sempel leo. Iya sing nembang Ibu Jumirah. Iya iya. Yen dipikir sing kanthi rerem tentrem sejatine ya mokal. Ana gareng-gareng kok omong-omongan karo wong. Iki boten kados niku. Mrene-mrene kowe lungguh men si Pedro enggal teko mrene. Nggih, mangke. Katong. Ramane rawuh ora tau-tau temurun sekang pesepen. Kabutan kaya sing uwis. Ya arep kaya ngopo? Mumpung peperangan lagi kandeg. Mrene truk nggih. Kalau ki badhe nyula lagon. Lagune apa, Truk? Iki karmanipun Kiai Nik, larasanipun tasih biasa Slendro. Katur Bu Suryati, Bu Sur. Kula atur mbikak kepek kenging menawi sampun apal mboten usah mbikak kepek. Bawa kutut manggung. Bawa perkutut manggung. Ngirat pantes minangkani pamundhut saking toko kaset Nusa Indah Purwokerto. Ingkang sak mangke sampun pindah alamat. Nggih menika wonten jalan Pasar Wage jurusan Teluk kios nomor setunggal. Bu Sur, monggo kula aturi nampi. Bawa kutut manggung. Badhe ngagem cengkok pundi monggo awit panjenengan cengkoke pun kathah. Cengkok Jakarta manis banget ning ora nelangsani neng la kaya cengkok kaya wati gerduren. Iya. Pinara ingkang
iya. Truk anakku lanang nggih. Suarane sapa kae truk nggih? Swantenipun kanca Waranggara saking Blater Kalimanah Purbalingga. Oh iya, Bu Suryati nggih. Swara kok ya ngono kae. Ora blero. Dirungokake kok neng kuping grengseng. Angge wong upamiya volume niku ajeng mboten ditambah mboten dikurang swantanipun pas mawon seru mboten lirik mboten wah rata upamiya tiyang manja kedhele niku wah tancebanipun arang kerpe niku sami ngono tur nggih Bu Suryati nggih lanjur lagune apa tong genti lagune lagu Banyumasan Banyumasan tro nggih sing abdi aturi nembang adi kula piyambak Niswarti lagune apa tro Gunung Sari Kali Bagoran Gunung Sari Kali Bagoran monggo dipun wiwiti saking Puspa Warni-warni Thank you.
Petro anakku lanang iso. Lagon Banyumasan Gunung Sari Kalibagoran. Yo. Kok ana cuane sedhitik kok ora dipedhot-pedhot. Wae nggih wong benange mboten bedil kok Kiai. Matur kesuwun Niswanti sambungipun swanten kangge nembangi Gunung Sari Kalibagoran. Ugi matur Klabu Suryati ingkang kula wau bawa kutut manggung nanging dawuhipun Gunung Sari Banyuwasan. Kang Bawor, ana apa? Kiai nek ngumpulno aku rika. Oh iya, ya iya inyong bagiane karepmu. Inyong ora tahu-tahu inyong kepengin suara pelog inyong. Sing aturi nembang sapa? Ya mengko. Pelog suarane Lara sing gamelan. Lagune? Lagune mentok-mentok. Ora sidak. Mentok-mentok sing nem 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 molo momo nem nem. Ah, wah pinter. Kuwi apa Kang? Ora. Apa sih? Kupu kuwi. Oh bagus. Lagu ora sidak lah. Gontak ganti terus kae wong. Bingungnya sih ngarep buka buku. Oh, lagune kepenak anu wiramane wirawan dangdut. Wiramon dangdut. Inyong ngarep pakaian apa? Isana janu selawas orang ngambah. Kapanane ngambah haring batu raden ya. Oh, maring batu raden pas bisa menggo. Usah tamang-tameng. Aduh apa sih? Layo panyuwunmu lagon apa? Baturaden Indah. Oh, Baturaden Indah. Mangga Mas, kula turi Baturaden Nidarwati mangga. Lagu apa Kang? Baturaden Indah. Jeneng kita lagu selawas jeneng.
sapal kecepal kecil pendek. Lho, ki wong mesti. Aramane ora tahu-tahu merke ambih anak-anak. Ana pama ora kaya biasane mah apa ramana didelegani nang para gusti. Biasane de Eyang Ismaya, Eyang Ismaya. Iya, tole anak kulanang nolo garing pitruk lan bawor. Amargo peperangan lagi kendel sakwise Senopati Agung Ngastina Pendhita Duna kapupuh ing Ngadilaga. Mulai kutole nolo garing pitruk bawor sawise kowe padha orang ngilangno padatan. Ayo saiki bebarengan aku tak netepi jijiban kaya padatane. Nggih, monggo kulo dherekaken.